Wis rasa kakan cangkem, anakku mung wis mbok mubeng-mubeng nyang diai. Mangkane aku gak ono kesempatan tak ngomong. Terus kapan nek ku ngomong lek ra mbok kei kesempatan? Wong anane iso omongi mergo enek kesempatan. Lah nek ra nek kesempatan terus kapan lek ku ngomong Pakno, Pakno? Mangkane kuwi aku genti wae ana kesempatan ben iso ngeblok cangkemmu. Kakean kesempatan. Kudune sampean iki malah matur suwun ning aku lho, Pakno. Kok ngamuk iki lho. Lah nyapa kok aku mbok kon matur suwun karo dapuramu iki. Tiwo anakmu iki karo Mukidi wis dijakne tebu-tebu lho. Untung konangan aku. Jajal cara ra konangan aku diapakne Tiwo karo Mukidi terusan. Lah kok ngendel-ngendele kurang ajar. Ra roh nesuku berarti Mukidi. Kencelong kalau pak wis ronggone kok susu budal lho. Dut, Pak Mang ning ndi? Mbah nesu-nesu kok. Apa wayahe kumat to, Mbok?